tonton video ini pun. Pengertian tembung gambuh. Tembang gambuh iku salah sawijining jenis tembang macapat Jawa. Tegese nyambungake cocok utawa sarujuk. Tembang iki digunakake kanggo ngaturake pitutur urip, paseduluran lan toleransi, sifate sing ramah, sumanak lan akrab, sumandulur, nuduhake hubungan sosial sing raket. Lan tujuane yaiku ancas saka gambuh apa iku awujud tari drama Bali utawa macapat Jawa, utamane minangka sarana pendidikan moral, menyampaikan ajaran luhur, lan minangka piranti spiritual ing tari. Fungsine minangka penjaga ing upacara suci kanggo jaluk berkah ing pura. Dene ing tembang tujuane kanggo mulangake peseduluran, kerukunan lan nyingkiri kejahatan. Lan ciri-ciri utama tembung gambuh kalebu 5 patra saben bait kanthi aturan guru wilangan lan guru lagu yaiku 7U, 10U, 12I, 8U lan 8O. Ciri-ciri tembang kasebut yaiku guru katra, guru wilangan lan guru lagu. Lan jenis-jenis tembung gambuh yaiku tembang gambuh iku salah siji saka 11 jenis tembang macapat Jawa sing ngelambangake kerukunan, kewicaksanaan utawa perseduluran. Sifate sing santai, kekeluargaan lan harmonis ndadakake asring digunakake kanggo ngaturake pitutur urip, piwulang agama lan tema roman. Sekar gambuh ping catur kang cinatur polah kang kalantur tanpa tutur katula-tula katali kadaluwarsa katutuh kapatopan dadi hawa